야! 헤이! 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 에이야! 아, 에이! 어야! 아! 엇! 야! 알바마울! 아, 헤이! 에이, 마찬디, 마찬디! 레진야 방가농 루 마찬 마찬디! 사깟! 에이, 가농한! 에이, 에이, 네, di sini kita bersama berdoa ge. Semoga untuk Pak Kades, Pak Sirian kembali normal sehat selalu ge. Membawa nama harum Pak Sirian Lumajang ge. Terima kasih. Bangkel. Berita kehilangan bateng, ye. Seekor bateng kembali merapat, ye. Barang siapa yang menemukan seekor bateng, segera, segera dikembalikan ke rombongan, ye. Ayo bateng, nanti keblungi, wang. Yang melihat alon, siluman Ambon, alon, monggo merapat, suruh merapat. Yang melihat siluman Ambon, monggo siluman Ambon. Monggo. Ayo. Sing duwe kecik isine sawono. Rapat rambut anae gendruwo Mas Ambon manise. Ilang manise kare ambone. Sing duwe tlitih lumajang. He he he. Ban. Ambon Ambon. Ana penggandong sepitan ne. Kat, utane kat, utane kat. Oh, mosok penggandong sang gulan dak umum. Angetmu sinden iki ya. Oh ya, aku terus dengai. Alon, alon. Monggo Mas Dewa ngaturaken ganong. Oh ya. Kang Pendol,
ayo bon. Ayo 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 ayo. Wah, eman-eman rap jane. Gaya pakan sapi. Iya, sambungan. Yo, hai. Uya, ah. Hei. Uya, ah. Aup. Hei, ah. Hei, ah. E-O-E. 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 Ah, hei. Awas. Eh. Abekane obek uto. Adi-adi no ya. E-e, o-o, e-e. E-e, e-e. Ya! Kang Pendol! Frank! Abot, abah, seret, alon, alon, ayo le, kale, iya, eh, oh ya, iya, ot, oh ya, oh oh, oh oh ya, oh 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 ya, iya, eh. Oh ya, i la la la, aku tipe bareng. Yeay, oh ya, hey ah, hey, papu. Ayo bon, bon, ambon dikep. Go. Ayo bot. Madiun sing duwe Madiun. Kuto pesilat. Madiun kuto pendekar. Bade udonga anom huya ha huya ha ho ho a ho a ha ho huya ha Pate Ujongo Atom. Ayo! Alon, alon.
六七八喂拉卡喂哈哈哈喂哎hati-hati dong ya hati-hati dong gen woi a he lo woi a a i oh mana alot alot yo Eno dikayang ke dibuat jumeneng ke alon-alon kono ya monggo spesial kanca dhewe dulur dhewe lak iki dulurku lanang kang jodi lak iki dulurku ayu mbak Yuana Gonel iki eno ae pengganok he ayo mas usop he sing duwe Hey! Hoya! Ah! Oh! Ya, ya, ya! Hoya! Ah! Hey! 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 Kasih aplausnya dong! Sing duwe medion! Utane pesilat! Hey! Hey! Ah! Hey! Ya, ya! Eh hati-hati alon-alon ateng nanti jane iki yo ya eh ya dia de woi oh ya Eight, four, eight, four, eight, ah, eight, ah, eight, yeah, ah, yeah, hey, awas, jangan nyamleng tenang solai tonger. Aprose mana dulu, gih, Lumajang. Operasi Lumajang Wasirian. Iki lo, operas. Oh ya, ah eh, oh ya, oh. Jawab-jawab tenan lho. Janrandromo. Ambil napas dulu iki. Alon-alon pokoke kelakon ya. Ye! Ya! Ye! Ya! Kia! Yo! Yo! Ye! Ah! Op! Ya! Ah! Hore! Ah, eh, oh, eh.
hati-hati lah ngawas podo. Yo, yo, ih. Ya. Ayo gantosan solai tonggir. Ayo tidur kemanos. Dari ke semua sesi penggandong ke. Hingga sabun rawut dan beriko. Dibun aturi medal dateng sasono. Pak gelara. Ye, matur semanapun. Ya, bi. Ya. Op. Hoi. Ae. Hoi. Ae. A. E. Ya, ya, ya. Sret. Iya, selain kok. Ya, jadi Ibrahim yang penggandong kok ya. Ayo, Him. Generasi penerus. Penggandong iso, bareng ya iso. Ayo, Him. Gak iso. Dungaren. Penggandong handal, iya. Dari Ternate. Abon, bon, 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 bon. Layo. Foto ambone, iya. Hey, buya, oi. Buya, hey, ah, hey, ya, hey. Lo, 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 lo. Buya, oi, hey, buya. Oi. Oh ya. Oi. Ambon 2, ya. Foto ambon ni. Au. Kok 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 kok.
Out. Hey. Out. Oi. Ya. Lulu. Buya. Oi. Ae. Buya. Oi ya. Oi ya. Oi. Au. Buya. Buya. Eh. Oh. Eh. Oh. Eh. Oi. Ayo, barne Mas Angga Ganong. Hei, hei. Out. Lo. Ayo. Yo. Ho. Ya. Lo. Oh ya. Oh ya, oi, Ambon dua, nah, masih bersama penggal kita, ada Mas Yusuf, ayo mak, otot kawat, kasih tepuk tangan buat Mas Yusuf ya. Ada apa ini? Oh, ada tamu datang. Tamu datang. Ada tamu undangan. Oke. Terima kasih. Untuk kawan-kawan dari Singo Mumboro. Mas Afan. Pasir punya, Ki. Mas Afan. Singo Mumboro Lumajang, Ki. Mas Haji. Bisa langsung pinara ingkang sekeco nggih. Ayo nggih, sugeng rawuh, selamat datang Mas Usop Jalu Perwadi. Untuk Singo Kumboro nggih, masih bersama aku. Terima kasih atas kawuh pun panjenengan nggih. Ayo kat yo, ayo ji ya. Hey! Hey! Oh ya! Op! Hey! Ah! Hey! Ah! Hey! Bayu Mita! Eva Meli! Terima kasih! Yeah! Bayu! Ora delomo aneh! Ya kok gue digedi! Balik. Hey, ya. Guys, juga dalu Bapak Igi. Yeah. Nun guning panuwun. Yeah. Bapak Igi. Mike, Niki aku. Mas. Niki, Mike Mas. Oh sincile diparingi. Cah cilik iki mang 1000 le. Piye? Berdiri. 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 Pak, Pak, aku anakmu, Pak. Aku anakmu. Endi aku? Hah? Nggih lho. Nggih sehat. Oh iya. Oh njaluk bijeti. Njaluk dibijeti. Oh menawa waras. Yes. Oh iya, amin. Nggih. Heh. Lah iki ning median bukan. Dongani saka kaya dukun.
suwe kul kutu kadal kesit. Nggih, Pak. Mugi enggal seger waras nggih, Pak. Napa ingkang dadi syukur saketing jenengan sedaya minggat. Amin. Amin amin. Wes ka sapa to sing ndongakne iki rezekine bakal barokah. Wong ngono. Sapa nek sing gelem nyawer ning ganongan. Besok tak ndongakne ndang munggah kaji. Amin. Sing ora nyawer? Sing ora nyawer? Piye? Blas, Bu, aku ora ndongakne nek gak nyawer. Iki mau bapaknya meling. Meling piye? Mas Susup. Nggih. Sampeyan sing teng mriki selaku admin. Iya. Pun niki kula titipne jenengan. Kowe admine? Admine aku. Oh, jenengan paringne niki nggih, Pak. Oh iya. Iki lho duwite matamu. Oh iya ya. Pira kuwi? Eh? Hitungen sik pira? 135. 135. Iya. Eh. Eh wah apa to? Iki duitnya 135. 135. Iki bapaknya matur, Mas Susup ganongane joget koprol setunggal setunggal. Oh nggih, kula dereng kok, Pak. Nyapa iki? Eh? Aku isi. Iki mantene nyapa to? Isin nyawer 10.000. Oh iya. Nyawer iya 50.000 no. Ora apa-apa. Nah. Hebat. Ampun 2.000. Eh. Bon, Renio. Ora apa-apa. Ah wis. Ayo. Wis kuwi oleh 10.000 wis kena nggih tuku bensin. Mas Ambon. Lagi, iki mantan ini. Aku isin lejot, gak lejot. Cuma 10.000 saya ketahuan lejot. Matur suwun, oh, iya. Matur suwun. Matur suwun, Mas. Nah. Eh, duit iki dilumpuk nih, aku pengen nggih golek genggek, ya toh. Aku kan mumpung nginep nih gini. Ati garami rek, no. Ayo. Iki mau 135. Genahe adike engko diparingi 20.000. Sing 115 sing gerang-gerang iki. Gak apa-apa to 20.000? Bisu cah iki. Ngene tok iki. Isyarat iki. Iso omong. Siji bisu loro budek. Gak apa-apa ya 20.000. Oke. Oke. Cekak. Angger muni oke cekak berarti wetenge luwe. Iya. Anu, ayo. Atraksi sih ya. Oh iya. Bisa, oh. Bisa atraksi. Bisa, bisa. Bisa. Bisa ya. Nanti atraksi lumba-lumba ya. Gimana? Nanti dikasih contoh Mas Ambon. Eh? Ambon NTT. Ki NTT ki ambon kene. Yo. Ayo. Thank you.
aja. Kayak lomba-lomba dek semangat. Ben oleh berok kuwi lagi koyo ngono kuwi nggih sang sekolah iki to le. Kowe kelas pira? Kelas 4. Boyo, awakmu nek sak mono kuwi. Lah iya. Ya. Oh iya. Piro? 110. Iki enek dhuwe 110. Yo kowe atraksi sik jajal. Iki lho, iso kok 5. Yo oke. Yo. Yo oke. Yo. Thank you.
monggo iki. Iki karo aku iki meh padha. Halo, dase rambute. Pendase ta len. Zimbabwe. Kayak wong Afrika. Aja ndak sia-sia. Aja ndak sia-sia. Adewe Mas yo ngene-kene iki kewan lho Mas sampe. Oke. Wong.
uang aduh ndak sio karo sedulur. Oh karo sedulur iki mau wis ngertakne ning kene. Oh iya ning acarane Mas Jodi. Mas Jodi sinemoni Mas Ambon. Iya karo Mas Dandi. Wes mbok padakne kewan. Iya kuwi ki ra toto. Lah iya kuwi ra toto. Lha opo monyet. Kancamu lho, iki ning Ponorogo kelunan wong loro ya iki. Ponorogo. Ayo Dandi saiki. Jungkir wali. Opo Dandi seneni? Pon, seneni. Ha. Yo yo dikuwakop. Yo yo. Yo yo yo. Eh. Ya Allah. Yo. Iki wong padha dudu to kok mangan wong. Ah, kuwi silit bebek. Heh? Lambene silit bebek. Kuwi bathukku dikokop e. Ya, ringet to e. Iya, setelan yo. Garongan Lumajang sapa ora kenal. Dendi karo Ambon. Iki NTT. Ya Ambon kene iki. So persis. Lah dolan sing ngene. Kamu sih ngot. Bojone Aji. Ayo. Hey.
Wekar begal gelange apa wonge? Gelange apa wonge? Alah, bodho iki yo. Nyapa? Tetep ireng jerone padha ae. Kuwi. Oke, dekno dan. Dekne. Dekno. Dekno. Dan tanganmu dan tanganmu Iki bagiamu. Kowe mergo wong kuru ki kurang susu ya Le ya. Kae kan duduh tok. Ayo. Ngono. Padha karo bojomu lemu ning omah. Oh ya. Iki berair. Lah ya sitoke gumoh-gumoh iku. Apa iki sing lewat iki? Yo yo. Sik. Dongrek, dongrek. Mubang, joket, mubang, joket, joket, ya, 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 ya. Oke, permainan cari main hari ini, bang. Ketek diopeni nih, kamu kesini. Ah, oke. Siap gerak, siap gerak. Oke, hormat gerak. Siap gerak. Hop, si. Istirahat di tempat gerak. Istirahat di tempat. Gimana? Monyet, kamu bagaimana? Istirahat. Goblok, istirahat, Don. Pecut, goblok. Kamu tahu istirahat? Istirahat. Loh, wes contoh. Istirahat itu begini. Dasar kunyuk.
Nah. Istirahat. Istirahat di tempat. Istirahat di tempat. Siap gerak. Siap gerak. Nah. Istirahat di tempat gerak. Lo pelimu lo, jangan maju-maju. Biasa ya, biasa. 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 Ngerti nih ambon nih gede-gede. Nah, yo. Biasa. Biasa. Lo nah. Jangan maju-maju. Temen lo sumpah. Dikebo temen nih. Monyet kok bicara. Siap gerak. Nah. Siap gerak yo, siap gerak untune aja maju ngono kuwi to koso. Untu kok. Loro lomban mantem cangkeme. Loro. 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 Oh iya. Yo. Siap gerak. Siap gerak. Loh, siap gerak ada pesanan. Oke. Ibu yo, ampe-ampe cabang bayi guys. Parani, Bon. Siap gerak. Oke. Kamu pelajaran jungkir balik bisa. Sekarang kamu atraksi. Dibenakne sik, Bon. Heeh. Atraksi handstand. Handstand. Kaki di atas, kepala di bawah. Nah, jalan. Jalan. Tahu? Iya. Yo, coba. 1 2 3. Yo, lo. Iki ngikire nguyuh iki. Kirek. Koe kowe iki ketek dudu kirek. Nah. Ketek, kowe ketek. Kowe iki ketek dudu Frankie. Nah. Lihat, sikil dhuwur. Loh, dron, dron iki. Loh, iya toh. Lah, kowe ketek toh. Terakhir ketek iki. Coba. Coba. 1 2 3. Nyapa, Bon? Sreni, Bon. Sreni. Sreni, sreni. Aku kate ngene, ngene-ngene ku malah. Iki butuh-butu tanah ae. Ngene-ngene. Heading. Yo. Yo. Stop. Sesa, topangnya cepat sek to. Eh, kulo. Sek pira kuwi? 200. Yo. Yo, ane. Wis, wis. Bon, Bon kayak patung reco.
Piye, Pak? Kowe protes nyapa? Kentole gedhi. Lah terus, deloke nyapa? Boyo. Mosok kowe karo wong wedok ngono kuwi wedi. Sopo wedok? Kuwi. Mosok wedok? Iya kuwi. Duwe. Duwe bokong. Ah, wedok lek murep. Ngene. Gandeng, digandeng, digandeng, gandeng, gandeng. Wih, eh? Wih, ora popo, ketok lah, ndek, ndek. Digandeng kan? Ya, wih, kursi, kursi. Wih, manten tenan ki. Nah, kursi. Oh iya. Wis. Eh? Piye? Gila ya. Kincun. Iki seorang kincun iso gila ampun. Padahal kowe iki ya corano iki makhluk ning donya iki dadi genep-genepe. Kosot. Kok iso gila karo ambon iki piye? Mula iki duduk Mak Bongki piye na? Hah? Kaya Mak Bongki nek JTP piye? Eh Bongki, rene Bongki. Loh. Bongki iki sapa nek? Ora menangi apa nelek. Ketek. Aku ket belur jamput. Op. Op. Ya, kamu kesana sayang. Nah. Wih, sayang kan? Eh? Sayang. Loh, bojoku ra cemburu nih karo banci nih karo jadil tenanan ini malah dari gegeran. Iya. Bojoku karo banci delos ki. Malah jelas-jelas nih. Wes pa, terserahmu. Penting bocah ra iso meteng. Batinku yo ra iso meteng mah rene bolongane aku. Ora apa-apa.
Sing geger malah ngene-ngene iki. Sing geger malah ngene-ngene iki. Ayo sayang, siap nih. Ayo bos. Bocah wis ayu-ayu koyo ngene kok. Nyapa to? Ora tak jika. Meteng matamu. Apa menggas-menggas sih banting-banting, Mas? Enggak, sayang. Semua itu butuh pengorbanan. Karena semua itu cinta butuh pengorbanan. Yo kasar, yo alus, yo sayang, yo dipateni bareng. Sia-sia. Alah, manoe klotak-klotuk ngono. Si tanget iki manoe ditaleni ning mburi berarti. Nek oyo ngrene berarti. Ngono lho, Bun. Asu ambon. Mulai iki ketuang gendeng di pasar iki kota. Malah koyo gede-gede. Kayak wong gendeng. Celono, celono Pak Purnomo, Mas. Purnomo. Gila, Cok. Asli. Weh, weh iki nyampong, ini nangin iki nyampo. Kawuren manuhi. Eh, loh iki tutup Purnomo iki. Kok, gua kira Purnomo mau piye kok. Piye ngono kuingke loh. Ban. Iya. Nah, tangane yo didemek barang. Mau tilak imanu, Mas. Areo cerbek. Tuh, tekku aksesoris, Mas. Aksesoris. Tekku aksesoris.
Tuku nek Jeporo biyen. Jancuk gak mari-mari ki opo sih? Ilani. Hei, hei, lagu ini lah apa jari saya nyelompretan?